Men, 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 Pak Men, men, man, men, ana swara ana rupa. Pentang keringan kayak manuk koset. Iki dalane kene. Mas Amin. Lah manuk. Manuke manuk. Gele. Lah ngerti postingane ana ijo 30, wajut 40. Ngaku yo terus gugup tak doli kabeh. Sing. Iki mono sik Gusti. Kok usah gugup kok usah cemas. Nek pengen ngerti rego mah, ayo tak ten aku. Rego lagi muda kabeh. Oh ngono. Dadi bakul manuk susah ngene kan. Boleh dagangan kok angel-angel. Apa disimpen kabeh? Ya, oh iya, pesanan akeh ta. Rantau barang. Assalamualaikum. Apa tutul manuk? Niti manuk. Manuk endi? Barang Ini lho Pak. Kancaku iki pengen ngerti rego manuk. Muda apa medondo? Rego manuk apik iki muda iki. Muda apane le Pak? Mau ana sing posting 30, ana sing posting 40. Iku aku emang gemeter atiku. Kowe iki ora mudeng. 30 40 iku jumlah golekku, ora jumlah tukuku. Kabeh manuk iki muda, pesenan akeh. Endi manukmu? Alah, kok iku. Ya lek rego manuk muda kabeh. Sampeyan iki mesti golek kabeh. Bakul iki golek setar di luar Jawa. Iya, ngono tak golek bakalan meneh. Oh, siap beres kabeh. Halo Mas Panji. Halo Sek. Oke, beres bos. Oh, nggih. Siap kirim. Oke. Nggih. Ana apa? Ana apa? Sajake kok delok kowe guyang iki telepon kaya uripmu ayem ae. Ayem ta. Kowe padahal selamat gawe. Ya tak metu kobang nek lakoni. Ya kan duwe sangon. Sangon entek. Aku kan duwe cadongan usaha. Lah kene usahamu bangkrut. Aku kan iki manuk. Manuk opo? Oh, sebarang dhewe ngalobet. Nari duwe, murah duwe, kacer duwe. Ada, penari ada, cocak ada. Siap kirim, besok Asemane pahit. Aku sing tahun-tahunan ngono manuk. Carane nasib yo ngene-ngene ae kok dene lagi metu kobang. Ayo adus. Dekne. Adus.